tutti in mondrofono. E che campano non ho con do. Mangkono satriya gung mega nanda lumampas jemparing mawa atamake ayo sambat anu sawangen di moro kake sawangen wewangunan praja ngalengka tiraja wektu dina iki di
Kanjropu, aku melu mangayu pagio. Dene wektu dina iki alengka wis kawangun dening Kakang Prabu. Dadi saya endah, saya tumata, uga saya wibawa Kakang. Kakang Prabu, sing jenenge mbangun kuwi pancen angel. Nanging luwe hangel reksa wangunan kuwi mau arep benawet oleh madeg kakang pamakno raja ngalengka iki sedina wae nyebar api diobong kaping 10 tak kira Pondo tonyo ngalengko tirocora bakal entek. Ben melek meripate Romo Wijaya. Ben melek. Apa dikira? Yen to ngalengko tiroco iki wis diobong kelawan. Kae. Kongkonane munyuk putih bancur kenduk bancur ngelukro aku orang kuwi kleru kuwi lumpati jagat wos keberbekan marang katek tayanan kasugianku tosomuko pelasan itu geni yang tomu mangun projo pemasan sakedeping netraku aku bisa kesempatan iya kakang nanging nadian toko yang wangkuno ojo kibirmu ndak kabur ojo sesumbar ndak aper kebiye bisane Projo ngalengka awet to wibowo, wewangunan iki awet to endah, kakang. Melwo cecoko, melwo ngrekso, melwo tetungo. Aja mung enak kapenak. Iya, kakang. Sarpo kenoko. Nuwun wonten timbalan ingkang dawuh, Kakang Prabu. Kowe minangka adik. Ku sing tak anggap kowe adikku sing tak anggap tansah nyengkuyung apa kang tati kekarepanku malah keporo pisan wae ora bakal nyentolani apa kang tati kekarepanku saiki kepiye pamawasmu ngenani praja ngalengka tiraja Mungkin datosakan bagio mulia rausin manakulo, Kakang Prabu. Dene projo ngalengko sampun boleh. Ngungkuli datio ing muni. Anangin Kakang Prabu. Loh, anangin piye. Nadian ngalengko sampun binangun. Lelampahan ingkang kawuri. Mungkin datosakan koco pringgolok. Salajengipun. Puranayakan yang projo mandapipun para kawula. Kedalangkung sami. Langkung sami kedah kaprayitnan menika. Sampun ngantos dong susuping banyu. Tuladhanipun kados dene Rama Wijaya ingkang mlebet. Ing Taman Argasoka Kakang Prabu. Man, paman patih kalau perahas toman. Lonten mengendi kau ingat tahu, Sinun. Sampean sampun mitangetaken
menopo ingkang tatos aturipun sarpo kenoko ngeman. Kulono ninggi, kuncaranipun negari ngalengko dirojo, samsoyo tambah, ngira anak Prabu. Gini kulo sejagi, wontening bebeteng ing negari ngalengko dirojo. Kulo kiyataken poro kawulo, poro prajurit, nanging imanipun ger dutanipun Prabu Rama Wijaya ingkang sampun kabondo kabusmi taobong hakni kwangalap-alap nanging jernyatanipun cukat trengginas saged mubaraken negari ngalengko ngantos telas ger. Asik taman mangke rumiyin lako sampean menika malah belani mungsu niku jancane kepiye teman? Nyatanipun inggih kados mekaten ger anak Prabu. Cukup. Kula ninggih. Ngantika menika wong tuwa le man. Ngantika menika wong tuwa. Ketahipun saged dados panutan napa malih paduka menika minangka warangka nata patih praja ngalengka diraja ketahipun paduka menika tansah waspada marang kahanan ngalengka diraja. Kula ngaturaken gunging pangapunten nggih anak Prabu. Heh sampun sampean mangkendel ki mawon ki man sampean mangkendel nggih nggih anak Prabu sendika. Alah. Parembugan ora ana siji ae kang wis bisa gawe bungaing alasane tasa muka. Gunawan. Kalau timbalan ning kengan dawuh pangandika, Koko Prabu. Aja mung meneng wae. Aja mung meneng wae. Saiki kepiye? Kahanan praja ngalengka diraja sause diobong munyuk putih kabeh padha dadi areng kabeh lebur nanging saiki wis kawangun dening Rahwana Racaya Dasamuka malah kepara kae salangen ana wewangunan kang awujud gupala merga eloke curukir watu episode ukir wujud gupala nanging ento disawang watu ki mau gupala ki mau tansah urip ya merga juru ukir leng leng indriya mangu mang mangkung kambuan riman lerlena tanpa kanin Nggih Koko Prabu. Kula nderek muji syukur wonten ing ngarsane Gusti kang ngripta jagat. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun saged mulihaken praja ngalengku. Namung kewala kula aturi paduka menika mulat. Pangamuking wanara seta ingkang sampun ngobar praja ngalengku. Menika namung cacah setunggal kewala saged datosaken gegereng praja ngalengku. Mendah kados pundi menawi tapa wadya wanara andhanipun Prabu Rama Wijaya ingkang mangewu cacahipun ngantos ngluruk lan dumugi wonten ing praja ngalengku. Kowe wedi? Kowe wedi kelawan parisane munyuk. Boten perkawis ajrih menapa wantun Koko Prabu. Nanging lelakon kula wau saged dados kaca paningal. Monggo dipun gagapi menapa to sababipun. Inggih sababipun menika paduka sampun nyidra Dewi Rekyan Sinta garwanipun Prabu Rama Wijaya. Nawan. Eling ten eling. Angone sun nyidra Rekyan Sinta kuwi dudu karepku dhewe nanging
kabeh kuwi minangka wangsit ing Jawata yen tata samuka bisa dadi nalendra ambal bendha caing pawono yen tuwus bisa kinaruwa dening titi sing paring telati. Ngaten Koko Prabu. Wangsit menika ibaratakan tiang ingkang nedha utawi dahar. Dedarang menika sampun ngantos dipun dahar kanthi mlaha utawi mentah. Menika mboten saged ndadosaken daging sungsum nanging malah keporo ndadosaken sesakit. Kados dene tumindak paduka ingkang sampun nidrani Dewi Rekyan Sinta mapan wonten negari Ngalengka menika mboten mulyaken negari Ngalengka nanging malah keporo sampun dados sesakiting praja Ngalengka. Pramila Koko Prabu. Sepisan malih mboten ateges kula menika ngasoraken asma paduka. Ananging kula menika ngiman. Kula menika namung kepengin njejagi kawibawan paduka. Sampun ngantos kawibawan paduka menika luntur karana tresna paduka kalian Rekyan Sinta ing kamangka tresna menika keploke yen ora tangan loro ora muni. Paduka tresna kalian Dewi Rekyan Sinta nanging Dewi Rekyan Sinta menika mboten tresna. Paeda menapa paduka nresnani pawongan ingkang mboten tresna kalian paduka? Aja ngguroni kaya dening Brahmana. Aja mejang kaya dening kalange. Pesan meneh. Babakan Rekyan Sinta kuwi dudu perkaramu. Kuwi perkarane dosamu kok. Amane. Kowe ngandalake yen ora bakal gawe kucemeng asmane dosamu kok nanging. Kowe ngandalake yen dosamu kuwi kudu ngelongake Rekyan Sinta. Lah kok penak men. Dosamu kuwi sapa? Nalendra Sekti Monten kuna caing kawono. Apa ya bakal tumuk-tumuk timik-timik ngulungake Rekyan Sinta. Harga dirine dosamu kok nang ndi? Nanging Koko Prabu. Tresna paduka menika nglandang carang saking pucuk. Liripun mboten namung para kawula ingkang nandang kacintrakan mboten namung ngemokaken paduka nanging para kawula ugi ingkang tumut dados korban. Korbaning angkara murka Iblis. Marah kekrawan. Ucap bosku tukang rakyat. Kok kira aku ki sapa? Pangroso tungkang Ngalengka Diraja ku sapa? Dasa muka kang duweni wenang ana ing Ngalengka Diraja ku sapa? Ora liya dasa muka. Ora ana gunane guneman karo Wibisana ing papan kene. Becik minggat to iku nawan. Minggat to. Ora minggat sumpah ya kamu. Sumpah. Kula aturi sareh. Kira anak Prabu kula aturi sareh. Maro. Jagat Dewa Batara kakam kakam. Kene aku ingin ketik apa yang tadi kekapanku. Kene aku ingin gondeli aku bakal jumpa raine hatimu. Nemui kata apa we? Kakang wis kelantu anggonmu paring dawuh. Mung perkara beda panemu nganti sira kakang mundhung marang katamu. Wis yen lancap bisana. Kamangka apa kang mesti kandhakake? Sejatine mung ngiman marang kawibawaning kakang Prabu. Semono uga aku kakang. Aku bakal ngelingake muka enggal wening tenggalimu. Kepetah kaya petet sewu. Ora urungo, apa yang dadi ucapmu tanpa beda karo gunawan adimu. Kowe bakal ngentolani apa yang dadi kekarepane dosa muka. Piye, kowe ora nerima kento gunawan tak tundung minggat. Yang kowe mangkono minggat to orang tua sedulur diapuranmu orang badan. Wis teko yang to kakang Prabu ora kelem ketunggan sedulur.
Yo, seksanono, aku ora bakal melu-melu bab perkara engko. Aku arep turu ning gunung Koh Karno. Alengko nggonen gobak dhewe. Alengko nggonen kulung dhewe. Asane Rama ora sudi. Bareng kula matur kene anak Prabu. Bile kekiatanipun negari Ngalengka menika sampun manunggal yen to para keluarga kados to Rayi Paduka Kumbakarna lan Wibisana Uncat menika dados kuncinipun pangapesanipun negari Ngalengka.